Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tebang akan namanya Revalina di Pramestikulu saking kelaslas D e, nomor absen tigang dosa kalau temiki badai nembang tembang wacopat Asmara danno egang ini irah-irahan bekti marang Roma dan deng deoso kanggandutan nglairake nganggo pani kukut tu wanita buwanita ya. tembang punika ngandhut makna kang jerus ngebagan rasa syukur lan bekti katresnan marang wong tuwa utamakne ibu. Saka isine bisa digambarake sawi sa taes filosofi yaiku setunggal kasetian lan pengorbanan ibu. Ibu iku sosok kang mulya wiwit saka ngandut lairake nganti ngopeni sok, uh, nganti ngopeni anak ganti tulus lan tanpa pamrih. Kapindo yaiku kewajiban anak marang wong tuwa. Saka tembang punika ngandhut piwulang yen kita kudu ngurmati rama lan ibu. Ping telu, pangajab diri kanggo dadekake rasa bakti ana ajakan moral kanggo nindakani bakti marang wong tua Rama kanggo tembang nanging kanthi tumindak saben dino. Tembang Macapat Asmaradana uga nduweni amanat yaiku kaping pisan aja marang jasa ibu lan rama, kaping pindho bektilan kebajikan marang wong tuwa awit sokor rumiyin nganti saiki. kaping 3 anak Kang Becik iku sing eling lan perjuangan wong tuane. Kaping papat, ibu iku wanita kang ka utama lan mulya. Mula pantes banget kanggo dipuja lan dipati. Cekap semantan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.